wong tuwa menggalekake marang suasana ing pertapan padepokan Budak Serawi. Nalika Budak Serawi isih kecundukan kadamu Sidarto lan Sanggolo padepokan Budak Serawi katon kencar-kencar pindho kencana pitu ning sawise ditinggalke bocah loro padepokan Budak Serawi katon singgung sepi Gusti Kosan apa kowe uga ra kalu kawan para kadang-kadang kengus nate nyecep kawruh ing padepokan Budak Serawi kok sampun kangen bokor nanging kodang nggih kakang Sanggoro kalian kakang Sidarto menika mboten nate rawuh nggih bokor jaba menawa lali karo wong tuwa kula ingkang sowan bokor nalika semantra kula mahasiswa kali penjenengan apa penjenengan tau pen apa pripun kok sinten ya kula pun Sanggoro anak anggir Sanggoro ing Jagaraga menika leres kula ngantos kesupeh sampun lumrah yuswa sampun sepuh rawuhipun Angger Sanggoro ing Jagaraga kula ngaturaken kawinujengan tapi namung kemawon sungkem kula mugi katur kula tapi mugi ndadosaken jimat endang mustika sami pripun bapa kang masmu Adipati Sanggoro ing Jagaraga rawuh. Mbok isuwa kowe ngaturake sungkem pangabekti. Oh, Raden. Ya. Kang Sanggoro. Yen nang kula ngaturaken sibas sungkem pangabekti kakang. Ora tak tampa. Ya, kok malah mboten dipun tampa to, Bapa? Nuwun sewu nggih. Jek pripun, kok mboten dipun tampi sungkemipun ingkang kadang endang Mustika Sari. Jalaran endang Mustika Sari menika ngacek-acek itu. Nalika semanten kula tasih mahasiswa. Menika lumrah. Lah menika kok kangge basa binasan kangge ngacek-acek itu kok. Jeneng dekar sakit aja mewah-mewah ya. Bapa, anggen kula sowan wonten ing pertapan Budak Serawi. Kejawi kula kapan dhateng panjenengan menika kula badhe atur pakabaran. Atur pakabaran nggih. Lajeng babagan menapa? Ngaturi pirsa bilih kalenggahan menika kula sampun jumeneng Adipati wonten ing Jagaraga. Sampun kelampan dados Bupati Jagaraga menika saking pangestu panjenengan kangge anjang kepiang ngen kawula jumeneng Adipati kula kedah mangku
suwijining wanodya menika leres inangka calon garwa Prameswari. Nenje kangge atur sundule kula bodho dipun pinterake, kula boten ngertos dipun doake. Wanita ingkang dados memaning ing manah kula bebasan ingkang ratoni salebetipun manah kula menika boten sanes namung siabdi endang mustika. Ingkang dipun kersakaken badhe kula garwa rawuhipun anak angger adipati Sanggara ing Jagaraga. Cetanipun lamar dhateng anak kula Endang Mustikosari. Menika leres. Kula ingkang sowan. Katon besus gagah umpama ning pewayangan kae kaya Raden Arjuna. Siap Sanggara. Beda-beda. Oh ampun kesangeten panjenengan menika ngalembono dumateng kula. Kasunyatan kok malah sedaya menika dumawah kosa wangsulipun. Sasampunipun panjenengan menika sampun jumeneng Adipati wonten Jagaraga. Dasar piyantunipun bagus gagah piteksa. Menawi dalang nyondro kalih wayahe kados dene Raden Kakrasana. Kuwi ya gebat. Lah kok bapa? Nggone Alembono to di. Kados Raden Kakrasana. Ora maindu, suwe ora mate kekanggu. Kamu njur nganakake pangalembone. Sidarto, jedhawuh kula wong tuwa nyusul mantu. Sawise katimbalan undur ing Maraspati piye ta ngaturi kawulingan aja sasampunipun kula sowan wonten ngarsanipun Rama Dipati kula nampi dawuh bilih wekdal sakmenika kula dipun jumenengaken Adipati Anom wonten Kabupaten Maespati kok kalungguhan iki kaju menengahi dadi bupati ing Kabupaten Maespati menika leres kangge jangkep yanggen kula jumeneng Adipati wonten Maespati ya kula kedah madhe-madhe satunggaling pawestri pinangka garwa Prameswari kok madhe-madhe wanita pinangka garwa Prameswari menika leres apa mustana pilihan wanita kang bisa ngratoni atiku sakmenika sampun wonten wanita ingkang ngratoni dhateng ati kula yen pancen mustana putri putraning adipati sapa iki lamun to Endang sutane pandhita sapa namung Endang sutane pandhita Endang sutane menika leres boten wonten sanes siadi Endang Mustika cukup ya Mustika. Kowe njaluk klirune apa? Kanggo mbales sakit.
demen kowe bisa urung karo Endang Mustika. Jalno nembung apa ta jagat ora wadon sing tak tresnani mung kejaba si Adi Endang Mustika. Ya ngono kowe kudu pepitungan karo aku sih. Ya mboten wedi kan sampeyan. Wonten kawigatosan ing badhe kula aturaken ngersanipun
mustika menawi kawigatosan kala wau boten wadi saged dipun mirengaken anak kula suwawi kula tunggal paring saged apa estunipun suwan kula wonten ing padhepokan Kacrawi namung badhe ngelamar kalian Adi Endang Mustika badhe ngelamar kalian anak kula Endang Mustika nggih anak Anggir Adipati apa resik utama kula atas nami tiyang sepuh kula nderek gadah nek kula boten gaduh seso-seso ingkang lampai menawi mustika saripun badhe kula ngalahaken boten wonten rinanipun pandhe menika kalah kalih pesi sedaya gumantung panjenengan mila sak menika menawi Adinang mustika kula lamar boten dipun keparengaken badhe kula pun entuk tak jaluk ora entuk tak jaluk Endang Mustika jaluk pangandikane anak Anggir Adipati Indra Sumapa terus kepilih nini kue wangsula pangapuntenipun sinuwun kula boten sangke awet kula boten tresno dumateng piye ora gelem kowe ora gelem ora Oh,
Mustika Sari. Mumpung ing padhepokan Putak Serawe jangkep Respati lan Brajanata uga ngadhep ben dadi saksi nggonmu duwe inak 40 dina wis jangkep kamasmu kepengen mirang wangsulane sapa sing botombo Sidarto apa Sanggoro? Bener Sidarto? Kakang Sanggoro? Aduh, kula bingung bapa. Gusti kok. Sing mati ben karo sing mati lha iki sing urip
Monggo esuk-esuk ki anyep. Ayo. Lemu malah cocok. Sing urip karo sing urip cocok. Ya. Aku tak karo kowe. Tenang lho ya. Belum tenang lho ya. Belum. Ah, dadi. Ya. Pancenengan kula wau ngendika. Pun sing mati ben karo sing mati. Lanjut sing urip ben karo sing urip. Leres menawi ngaten jenengan tak tresno kaliyan sing jeneng menika. Jane nggih rada patet ing mboten napa-napa. Nggih kula tresno. Nggih pun mboten milih kaliyan Endang Mustika. Endang Mustika sampun mejah. Nggih. Endang Mustika Sari sejatosipun dereng mejah. Kula mboten percaya. Pun murah lambene ngoten niku kok. Cetha menika sampun mejah. Endang Mustika Sari mejah. Mejah lan nginum racun. Cek. Sidarto ugi sedo munjuk daru beksi menika leres nggih dipun napa daru beksi niki sing racik kula iki kula sanipun dadi kula iki duwe tambane racun babar blas ketipas kula mboten percaya wong pun pecah nggih pun pecah saestu nggih nggih tapi salon kok Bapak wis mati ya, wis mati mboten bakal saged urip melih. Iya, sisane kula. Blas kula niku percaya. Oh, ndak. Bapak tangane apa? Lho, tangane apa, Pak? Apa, Pak? Eh, ndak mesti kok. Lho. Mesti kok sikal, Pak. Sik, Bapak. Jane kula mau enggak? Janjil. Oke, mergono. Lah nek kok pripun? Lon. Jenan. Yo. Lah niku apa? Resmati. Nggih. Rojo napa? Nggih. Tambane gampang. Lah tambane napa? Mengke kula tumbas bensin. Nggih. Kula sundak eta mriku. Jenengan apa? Jim, jebol wong mantok sing wong salat. Eh, kowe iso nyolat karo wong tuwa aku. Nggih. Dikon ngerti iki kok. Kaya lanon biyo-biyo. Kadung Krisna. Kadung seneng kula niki. Lah kok seneng ya seneng apa sok ora kena gunggam sarambu. Ini paling antep dewi nih, gak tersan gua lho. Ya, bukan reo. Bebebet. Niki, kulo gambilan akan. Jih, ampun. Endang Mustika Sari, engkang dipun pilih Raden Sidarto. Endang Mustika Sari, mati nginum racun. Sidarto uga melu mati njuk daru beksi. Niku sing kena diarani labuh tresna sabaya pati. Lha niku kula tentake Endang Mustika Sari kula jodohaken kalian Raden Sidarto. Sembah nuwun. Panjenengan pun janji kula saksine daud kalih Endra Pati kula pun nggono. Pati kula presiden Bapak. Ya ketoke kok pun gandeng kula. Pun dangu iki tenan nggih. Ya dan iki babar misane. Para Pati tak jodohke karo sing jodoh. Matur nuwun.
ya. Ngeras pantas, sesok-esok tak gulit di dino kenapa? Oh ngatir? Ya, arek diri ngewo sepi nanti. Masuk, ayo, podo gembel, bujono, nanti.